Alhamdulillah. Mugi-mugi surat kalih punika dipunterami dening Allah Subhanahu wa taala. Kitabe Tambihul Ghafilin sing juz kalih kala wingi sampun telas, samangkin mulai juz 3. Bab taubat. Bismillahirrahmanirrahim. Babut taubati utawi ikiku nerangaken babe tobat. Kala dawuh sapa al-faqih Abu Lais As-Samarqandi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu. Haddatsana al-faqih Abu Ja'far. Haddatsana Abdul Qasim Ahmad ibnu Hambal. Haddatsana Nasir ibnu Yahya. Haddatsana Abu Muti an Hammad ibni Salimata an Humaidin an Abdillah ibni Ubaidin ibni Umar. Kala dawuh sapa Abdullah, kala matur sapa Adamu Nabi Adam shalawatullahi wasalamuhu alaih. Maturi Nabi Adam dateng Gusti Allah, ya Rabbi, duh pengeran ingsun, innaka temen sedune Tuhan iku salata wis nguasaaken panjenengan alaya ing atase ingsun iblisa ing iblis wala astati ulan ora kuwasa sapa ingsun an amtani saking yen to nyegah sapa ingsun minhu saking iblis illa bika angin kelawan sebab pitulung panjenengan. Niki bab nerangaken tobat. Tobat niku berarti sadurunge cara wong duwe salah. Dipun terangaken mulai nabi-nabi, termasuk pertama kali Nabi Adam iku yang duweni salah. Salah itu yang ageng niku salah kedik ngoten mawon niki kali Gusti Allah ditulis salah sing sing gede. Tapi lek salah wong cili, salah gede kali Gusti Allah mboten pati diketokaken gedene. Tobat niku bagian daripada syariat agama Islam. Sing jenenge menungso niku mboten enten sing mboten nglakoni salah, mboten enten. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh al insanu mahallul khata wanisian. Menungso iki panggonane salah, panggonane luput. Dadi lek ana wong kok salah, pas jenenge menungso. Ana wong kok luput, pas jenenge menungso. Apa maneh alasane lali? Pas mbon. Dadi jenenge menungso niku ana salahe, ana lupute, ya ana beneri. Iku jenenge menungso. Lha lek saiki menungso salah tok mboten saged. Nang Gusti Allah ya dikei iling kok. Mari ngono ana wong kok bener tok mboten saged. Iling tok. Mboten saged. Wong kadang-kadang lali niku enten hikmahe kok.
Contoh jenengan celawat kancane mati. Ngerti lek iki kanca karib wis susah banget. Lah lek eling niki terus mboten lali, ana omah iso mangan mboten? Katimangan iling kancane tas mati. Kate turu iling kancane tas mati. Berarti dikei lali niku bagian daripada nikmat teko Gusti. Gusti Allah, bahkan kita niku lek susah mboten saged tilem, tapi lek lali saged tilem mboten. Lah niku bagian daripada rahmat nikmati Gusti, Gusti Allah. Gusti Allah dal menungso niku nglibataken berapa ratus malaikat, Pak. Napa dawuh Allah walakat karomna bani Adam. Aku ndadekno bani Adam iki tak dadekno menungso sing paling mulia. Gusti Allah ndamel malaikat Jibril, ndamel malaikat Mikail, ndamel malaikat Israfil, ndamel malaikat Izrail, ndamel malaikat Munkar, ndamel malaikat Nangkir, Rokib, Atid, Malik, Ridwan. Lho niku lho kabeh niku lho kanggo menungso. Contoh Gusti Allah ndamel malaikat Jibril. Ula apa gaweane malaikat Jibril ngeterno Quran nang Kanjeng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngeterno Quran nang wong sawu jajar. Lek wong sawu jajar gak iso maca Quran, sing salah sapa? Lek wong sawu jajar gak iso maca Quran, gak ngerti tatanan syariat, sing salah sapa? Wong malaikat Jibril wis disiapno kok. Lho sampai koyo ngoten niku, Pak. Gusti Allah mulyakno makhluk sing jenenge menungso. Begitu Gusti Allah dadosaken kula panjenengan sedaya, sing jaga kula panjenengan sedaya nelebih dari 200 malaikat setiap hari. Bahkan kerjaan kula panjenengan sedaya enten sing diciptakan Allah dadi malaikat. Panjenengan wudu biar tetesan air wudu niki Gusti Allah ndadosaken malaikat. Mulane tiyang lek mantun wudu diandui hukume makruh. Sebab tetesan banyu wudu iki Gusti Allah dadosaken malaikat. Lho begitu malaikat niku dipun dadosaken kedaden teko banyu wudu, malaikat niki njalukno ngapura wong sing wudu sampai dina kiamat. Lah lek wudune mung tuyane kuatah 10 tetes, lek 10 malaikat. Niki sing malaikat sing baru datang arido. Durung malaikat sing permanen sing jenenge malaikat Rokib, Atid sing nyateti amal kula panjenengan sedaya. Kita sehat dicatet. Kita ora sehat ya dicatet. Mari subuh wau mpun gantos. Malaikat sing jaga wau dalu subuh wau gantian pun sip-sipan. Langkin sing mantun marib sip sampai isuk terus ngoten niku. Niku njogo menungso. Kadek mboten setunggal. Menungso niku dik ngarep niki ana malaikat, dik mburi niku ana malaikat, dik ndukur iki ana malaikat, kanan kiri iku ana malaikat. Menungso niku mboten mungkin cilaka dohir batin lek gak wis takdiri Gusti Allah. Lek ningali sing jaga kaya ngoten niku. Mulane tobat
kanggo kula panjenengan sedaya niki penting. Sebab tobat niku ibaraté tiyang niku iling. Lek mang ora iling, begitu tobat iling, berarti balik nang Gusti Allah. Berarti wong tobat niku balik nang Gusti Gusti Allah. Dosa niku lek umat Muhammad niku sekeco, Pak. Begitu nglakoni dosa, kapane tobat niki diampuni kali Allah Subhanahu wa taala. Ten kitab niki ten ngajeng mangke wonten. Lek umat-umat sadurunge niku lek nglakoni dosa niku langsung awak yang ten tulisane, Pak. Kok ana wong jenenge Hadi bengi kok mari nyolong pencit, dipaduk ana tulisane Hadi mari nyolong pencit. Lho nggih, ten kitab niku mangke wonten ngoten. Tobate kudu sujud petung dina petung bengi. Ana maneh umpama ya umpama ana wong jenenge Talha. Talha mari nggawa bojone tanggane. Lho enten tulisane di pintu. Talha mang bengi nggawa bojone kancane. Tobate kudu ngene. Lho ditentokaken. Dadi tobate niku ditentokaken pindah. Lha umat Muhammad kan mboten ah. Masih maring lakoni dosa ga ono wong sing ruh kecuali deke kondo kondo mulane kita niku lek pun manten nglakoni dosa mboten angsal kondo-kondo sapa ae mboten pareng. Mulane lek ten salah setunggalipun kitab termasuk sabab wong sing husnul khotimah iku ndongaano umat Muhammad ando maghfir ya Allah sampean ngapura dosane umat Muhammad. Ando marham ya Allah sampean welasi umat Muhammad. Ando mastur ya Allah sampean tutupi dosane umat Muhammad sing dilakoni on alam dunia niki sampean tutupi benjing lek enten akhirat sampean ngapura. Ono dunia ditutupi, ono akhirat di ngapura. Ando majebur, ujebur niku maknane njalu ditambeli. Ya Allah sampen tambel, tambal niku bedah mboten. Wong duwe utang niku padha karo cara kain ngoten bedah. Enten sing diutang. Cara kain ngoten bedah. Ando majbur ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah sampen tambeli, sampen sauri utangi umat Muhammad. Sopo wengi sing gelem dungo mari sholat kok seneng dungo iki. Iki sababe husnul khotimah. Nyuwun ditutupi. Mulane untung banget kita saat sebagai umat Muhammad niki untung. Untungnya nopo begitu kita ngelakoni maksiat, begitu kita ngelakoni kesalahan, tobati gampang, njaluk ngapura nang Gusti Allah. Laten mriki Nabi Adam matur dateng Gusti Allah, Gusti, panjenengan nguasaaken kula dateng iblis. Dadi menungso niki kali Gusti Allah pun diserahkan datang iblis. Sebab iblis nate matur datang Gusti Allah, Gusti, kula purun mlebu neraka sanak putu kula, tapi syarat kula sampean idini nggodha umat Muhammad. Lho nang Gusti Allah diidini, iya tak idini sing kene. Enten syaratnya mboten niku. Gusti, kula purun mlebu neraka sak anak putu kula. Syarate sampean idini kula nggodha umat
Muhammad, tak idini sing kene ae. Berarti ono sing ora ora kene. Lah sing ora kene iku sapa? Bil ilmi wal amal. Gusti Allah niku mulyakno anak Adam niku bil ilmi, sebab ilmune, wal amali lan sebab amali. Lah menungso iso ngalahno setan, iso ngalahno iblis niki lek duwe ilmu lan amal. Tanpa niku mboten saged, mbon. Niki Nabi Adam matur dhateng Gusti Allah, panjenengan nyerahaken kula dhateng iblis. Kula mboten kuasa Gusti badhe nolak kecuali angsal pitulungane panjenengan. Dadi menungso niku badhe nolak reka dayane iblis niku mboten saged kecuali oleh pitulungane Gusti. Kita gak ketok setan, setan ketok kita. Niku lho Pak. Niku lho Pak, lek mantun subuh lek ana acara jin dan jun niku. Lah niku lho, dak masih lawang tutup kan saged buka to. Lho gambarane setan niku koyo ngoten niku. Lek kita niku di alam kasar, setan iki alami alam alus. Kaya alami jin barang niku. Jin niku sami kali menungso Pak. Syariat tinggi sami, yo ngaji ngeten iki. Malah leten lir boyo niku lek mbaye ngaji niku kirsadul ibad tuh hampir semua jin sing ngentene darah Kediri niku nderek ngaji. Ngeten. Syariat yo padha karo syariat kita, yo rabi, yo pegatan. Mantun ngeten jin iki yo Jumatan. Sholat lima waktu ya sami, posoni gih sami, me alami bedo, alami bedo. Biasanya jin itu singkatan itu tempatnya ten banyu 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 nih. Mulanya disebut alma umak wal jin, banyu itu panggonane jin. Tadi tempat-tempat sing boten pati disapa wong niku disapa golangane makhluk-makhluk sing kita boten semerap. Lah jin niku murid dawa Pak. Jin zaman Nabi enten sing si urip ngantos sak mangkin enten. Niku jin zaman Nabi niku enten sing si urip ngantos sak mangkin niku. Dadi umure dawa-dawa. Pun nang Gusti Allah dijawab permintaane Nabi Adam. Kala dawuh sapa Allah, layu ladu ora den lahiraken laka kadweni sira sapa waladun anak illa wakal tu angin masraken sapa ingsun alaihi ing atasi walad man ing uang yahfaduhu kang ngrekso sapa man ing walad min makri iblisa saking sandupayane iblis. Permohonane Nabi Adam wau disuwun kalih dijawab kalih Allah Adam, ora ana diantarane awakmu sing lahirno anak kecuali anak iku tak pasrahno malaikat sing jaga tekok tipu dayane iblis. Dadi begitu enten bayi lahir, Allah mengutus malaikat sing jaga bayi niki tekok tipu dayane iblis. Niki dijaga mun. Mulane lek cara syariat dikongkon ngadani kuping kanan, kuping kiwa kon ikomati niku lak bagian daripada syariat niku.
lah baik diadani maupun boten niki kali Gusti Allah wis dipun paringi pendampingan. Wa min corona isu ilan saking pira-pira kanca Allah. Dadi Gusti Allah setiap ada bayi lahir niki masrahi malaikat sing jaga teko tipu dayane iblis lan teko kanca-kancane iblis sing ala-ala. Nabi Adam matur, kala matur sapa Adam, ya Rabbi duh pengaran ingsun, zidni sampen tambahi tuan ing ingsun. Gusti sampen tambahi malih. Kala dawuh sapa Allah, al khasanatu utawi kebagusan siji iku bi asri amsaliha dan dikelaken 10 padane khasanah. Wa aziduha lan bakal nambahi sapa ingsun ing khasanah. Adam, awakmu lek ngamal sepisan iki amalmu tak lipatno dadi 10 kali lipat. Tidak hanya itu, akan saya lipatkan sesuai dengan kehendak saya. Niki dawuhe Gusti Allah. Dadi kula panjenengan sedaya saged ngalahaken iblis nggih keranten enten pitulungane Allah kados ngeten iki. Amal siji dilipat dadi 10 kali. Lek kula jenengan ngaji ngeten iki, Pak. Begitu ngaji langsung ditulis 10 mbon. Dadi kalau malaikat sing ana sebelah kanan, hari ini Rabu ngaji jam 6:15 ditulis 10 kali, bahkan langsung kali Gusti Allah dilipatkan 700 kali, dilipatkan 1000 kali. Wasayiatu utawi nglakoni amal Allah iku biwahidatin dan tulis kelawan sepisan. Wa amkhuha lan lebur sapa ingsun ing sayyi'ah. Adam, lek awakmu ngamal ala siji iki ditulis mung siji. Lek ditulis mung siji engko lek awakmu gelem njaluk ngapura tulisan iku tak hapus. Dadi lek ana anak Adam kok nglakoni ala. Niki kali malaikat sing sebelah kiri badhe ditulis, mboten pareng, Pak. Kali malaikat sebelah kanan, ojo ditulis dhisik. Mariki wong iki salat zuhur. Ojo ditulis dhisik, mariki wong iki salat duha. Ojo ditulis dhisik, mariki wong iki kate nglakoni kebagusan. Sinten sing menging malaikat sing ana sebelah kanan, ojo ditulis dhisik. Lek wis petung jam durung tobat, baru amal Allah siji niku ditulis siji. Tapi lek petung jam kok tiyang niku purun tobat, amal Allah setunggal wau dipun hapus kali Gusti Allah. Lah amal Allah niku diganti amal bagus setunggal kali Gusti Allah. Lho niku carane Allah menolong hambane sing jenenge anak-anak Adam. Kala matur sapa Adam, ya Rabbi duh pengeran ingsun, zidni panjenengan tambahi Gusti kula. Kala dawuh sapa Allah, at-taubatu utawi taubat iku makbulatun den trima
madamat ing dalam selagini isih langgeng opo arruh-ruh iku fil jasati ing dalam jasad. Nabi Adam matur malih, Gusti sampean tambahi malih keistimewaan panjenengan dateng kula. Ya Adam tak tambahi, tobat iku diterima selama tiang niku isih urip. Dadi selama ruh masih dikandung jasad, masih dikandung badan, tiang niku purun istighfar dateng Gusti Allah, dosane di ngapura Gusti Allah. Ten perjanji niku lak dipun dawuhaken niku, dosa niku ana sing saking wakei kaamsalil jibal, dadi koyok gunung numpuk. Dosa niku lak kanggo kula panjenengan sedaya mboten ketingal, Pak. Namine syariat. Kaya ati kita ngelakoni dosa, kita mboten ketingal. Tapi lek kanggone wong sing gedhe-gedhe niku ngelakoni dosa niku ketingal. Kenging napa? Lek miturut Imam Syafi'i, lek wudu airi kurang dua kolah mboten angsal ditetesaken malih. Niku sebab ijtihati Imam Syafi'i, tiyang mantun nglakoni dosa niku bentuk kotoran. Dadi cara wong kok mripate maring nglakoni dosa niki lek digawe wudu iku ketingale Imam Syafi'i, ijtihati Imam Syafi'i, kaya kotorane menungso niku rutuh dugi mripat ngoten niku. Kopeng nggih ngoten, ana wong maring lakoni ngrungokno perkara sing maksiat. Lah niki cara diwudhani kupinge niki metu kotorane ngoten niku. Termasuk irung, lesan, tangan, sikil. Mulane begitu batal sing diwudhani barang-barang sing menjadi sumber dosa niki. Dadi lek miturut Imam Syafi'i, dadi kotorane niku numpuk ketinggal ngoten. Lek miturut Imam Malik tambah nemen ning. Lek miturut Imam Syafi'i bener kotoran, tapi kotoran batiniah. Tapi lek miturut Imam Malik mboten. Dadi cara sak jedeng niku gawe wudu wong 100. Di jedeng niku kotoran kaya ngoten niku. Niku dosa niku kaya ngoten niku. Mulane ten surat Yasin dipun dawaken wong niku setiap ngelakoni dosa atine niku enten titike ireng siji. Balrona ron roinun niku karat tayeng ning. Lan niku sing bersih napa istighfar lan la ilaha illallah. Dadi istighfar niku lek cara syariat agama Islam sing dibeto Kanjeng Nabi niku saged damel bersih sak pira gedene dosa. Tiyang niku lek gelem istighfar di ngapura dosane. Lek kepingin atine gilap wis dosane ora ana, atine kok bersih, iku sing akeh maca la ilaha illallah. Niku namine alat pembersih. Bun. Nabi Adam masih matur malih dateng Gusti Allah. Kala matur sapa Adam, ya Rabbi duh pangeran ingsun, zidni mugi nambahi panjenengan ing kula. Kala dawuh sapa Allah, kul ngucapo sira Muhammad,
ya ibadihi piro-piro kawula ingsun alladina rupane wong akeh asrafu kang wis padha ngliwati batas sapa alladin ala anfusihim ing atase piro-piro awak dhewene alladin lataknatu aja padha rumangsa putus asa sapa alladin min rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah. Lan iki dawuhe Allah dateng Nabi Adam sing terakhir. Dawuh rupa Quran, he pira-pira kawulaku sing wis padha ngliwati batas. Mulane lek jare wong Jawa ala ana wong kok wis nglakoni molimo iku wis nabrak pagere syariat iku wis ngliwati batas. Walaupun wis kaya ngoten jarene Gusti Allah, ojo kasak merasa putus asah teko rahmate Gusti Allah. Sapiro gedene dosane menungso sik gedean rahmati Gusti Allah. Dadi umpama nek menungso dosane sak gunung, rahmati Allah teko 10 gunung. Dadi sik gedhe rahmate welase Gusti Allah. Lek Gusti Allah welas sak piroe dosane, wong iku gelem njaluk ngapura mesti di ngapura Gusti Gusti Allah. Innallaha temen setune Gusti Allah iku yakfiru bakal ngapura sapa Allah adunuba ing pira-pira dosa jami'an khalis sekabehane. Terus dawuh Allah Gusti Allah bakal ngapura sekabehane dosa. Mboten sebagian mboten, tapi kabeh dosa-dosa bakal di ngapura Gusti Allah. Innahu temen satune Allah wa ya Allah iku al-ghafuru zat kang akeh ngapurane ar-rahim tur kang akeh welasi. Sak temene Gusti Allah ku zat sing akeh ngapurane tur akeh welasi. Wis di ngapura maring ngono di diwelasi. Lek ngapura niku kesalane diterima, welasi ku cara barang ngono sik dikei gawan. Ibarate anak nang wong tua, salai anak di ngapura karo wong tua, lho ngono mulih iku lho sik digawan-gawani. Iku jenenge rahmat. Para bapak, sapa ribu ingkang minulya, mekaten ingkang saged dalem aturaken mbobil wonten ingkang tanglet, monggo. Ya napa, Pak? Nggih. Oh, mufarokah. Badhe mufarokah ngoten napa? Oh, lalek rasane mboten mantep ya mboten napa-napa. Mboten makmum kalih mriku. Ngoten. Lek rasane mboten padha. Nggih. Dadi lek rasane pun mboten padha daripada kita salate mboten mantep ya mufarokah mawon, mungkin salat piyambak ten dalem. Jamaah piyambak. Lha lek mangke niku ngoten niku mangke dimusyawarahaken kalih
tak mirim mawon. Dadi lek pun nyangkut tiang kadang ngoten dimusyawarakan ke tak mirim ya napa penake lek ngadepi jamaah kaya ngaten iki ngaten. Lintune monggo. Nah, mboten wonten Fatihah pertama kita tujakan datang tiang-tiang sing lebone kotak-kotak menika. Muga-muga barokah rezekine, barokah putrane, barokah rumah tanggane, lan muga-muga diakhiri husnul khotimah bi barokatil Fatihah. Fatihah nomor kali dipuntujakan jamaah mulai awal sing sampun seto-seto, muga-muga di ngapura dosane diterima amali, dicatat golongane wong sing mati husnul khotimah bi barokatil Fatihah. Fatihah nomor tiga dipuntujakan tiang-tiang sing rawuh wonten injang punika, muga-muga paringi ilmu kang manfaat, paringi panjang umur, sehat wal afiat, rezekine muga-muga dibuka pintu rezeki sing halal barokah, putra wayahe dados putra wayah ingkang soleh solihah, wali-wali santri barokah rezekine, santri-santri barokah ilmune, sing susah-susah muga-muga enggal dipun paringi kebungan, sing sakit-sakit muga-muga enggal dipun paringi saras, lan muga-muga kita sedaya diakhiri husnul khotimah bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrukh laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri idza faraghta fansab wa ila rabbi. Alam nasrukh laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrukh laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta mat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr
tanazzalul malaikatu warruhu fiya biidani rabbihim min kulli amr salamun ya hatta matla'il fajar igdi hajatina. Afadhal dhikri fa'alam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik salatullah ala toha ala yasin ibillah salatu salamullah ala toha rasul salatu amin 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 ya Allah. Terakhir, moga-moga pembebasan tanah lancar. Tiang-tiang sing tumbas tanah kita dongakan, arwah-arwah pembangunannya lancar, sing tumbas-tumbas material kita doakan, dan arwah-arwah kulluhum bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tankhallu wa tanfarju bil qurbatuk do bil khawaij wa tunalu bir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal wa mamwajil karim wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamhati wa nafasin bi adatik. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi wa tanfariju bil qurbatuk do bil khawaij wa tunalu bir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal wa mamwajil karim wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lum. Allahumma salli salatan kamilah sayyidina Muhammadin alladhi tankhallu bil qatwatan farju bil qurafatukdo
wa tunalu birro ghaiba khusnul khawatimi wa yustaskol ghamam wa jil karib wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam khati wa nafasim biadati kulli ma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ahli baiti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ahli baiti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ahli baiti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Yasir lana umurana umuratini wa dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.